Sawang nggone acak-acakan arek bonjong barak. Wis menah boleh resik-resik kowe nek wis bali po nganu. Ayo marah disit lah. Wow. Ya ampun, panasnya. Arah nang konter kok panas banget yo. Kon aku lagi ke kota, ayam beb ngepel ke piye. Malah aku disini lah. Oh, ini jangan kabar ya. Sehat, arah nang konter nggak teh pakai tanah ayam bebel diye. Suwe aku kangen banget iki lho kalau ayam bebel. Lari kok nanti yuk. Arah nang domar, arah blonjo. Mau mau apa apa yang kita di arah blonjo. Kono. Arah panas kau yang ini pening rubi di suwe. Ayo nunggu mereka. Ya, ayo mau pergi sih nang mata. Arah nang bong tuh. Ayo mengaruh medang medang nang mata. Ayo nunggu. Lah umah aku cerak kau yuk nang kono melaku wae. Alas kalian bae, kau ndak alamu kau yuk terindang lah numpak ini. Ala-ala kok barang nang ngarep barang kene to. Iya. Kayak gabah ngarep barang sih. Wis, Jek. Simpen ya. Norak ya mama ini. Ayam mlebu yuk. Yo ya. Rene, mlebu rene, yuk. Ih, rumah kok enggak elit ya, kok yuk ngene jare wong sugih. Manyong berarti. Yuk, panas temen sih yuk, urip AC-ne mbok diuripke lho yuk. Anu yuk, AC-ne sik pesen wingi, bapaknya karang ya wingi, bapaknya ngebel ngono. Asine sing dipesenake paling ya sedina rong dina iki teko ya saiki nganggo AC alami wae dhisik lah. Aku ora biasa lho yo nek ora ASEAN. Lah awakmu ngono iki ndomar tak golek opo to? Ya biasa yo kadang sebagai wong wedok ya oleh kiriman wingi ya arek blonjo kebutuhan omah. Aku ya wingi terus blonjo yo padha nang ndomar. Iki mau arek golek pulsa. Oh iya yo ngomong-ngomong pulsa, aku arek SMS bojoku dhisik yo. Yo, 2023 HP-ne isi batu koral wae. Aku lho iki wis nganggo batu granit. Ya ora apa-apa to, yo. HP koyo ngene sing penting kan lancar, nggo gawe hubungan karo wong lanang. Ono kepentingan apa-apa yo. Pokoke lancar lah. Yo, ganti wae HP-ne lho. HP sing koyo ngene yo. Wong lanang saiki HP-ne koyo ngene kabeh iki padha maine micet. Riku ketinggalan koyo ngono. Kok ngertine malah bancet. Iki lho micet. Walah yo, yo HP koyo ngene kae wong bojoku setia. Bojoku ora pernah selingkuh kok yo. Lah nek micet-micet kuwi opo sih yo? Aku ora ngerti micet. Yo. Engko nek iku arep tukut karo aku wae tak terken konter. Engko tak pilih kes ngapi. Tapi orang ngerti micet kan? Micet gue cikatan yuk, mie karo bancet. Walah, micet gue jadi mie karo bancet. Berarti bojoku nangkono yang sering kencet. Micet gue aplikasi yuk. Si tinggo bocah-bocah kayak nang kafe-kafe kae lo yuk. Riko ki ketinggalan update sih. Micet gue, wis pokoknya nih wong lanang delok micet kae. Matane metu ini kayak kodok. Oh ngono ya yuk, udune nyang tuku HP sing kaya ngono ya yuk, sing modal micet, hargane piro yuk ya, kira-kira yuk, nek aku lemong suki, aku tukune HP kan sing larang. Nek riko ya mama bae ngerti lah ya, wong ya ngono kuwi lah, tukune sing sekenan wae murah pokoke kaya. Bojoku lho yuk, sekali transfer 10 juta. Wow. Masa aku kan tuku HP second. Kenang apa to yuk, apa kelolotan bancet yuk. Iki lho yuk, telaknya wis panas. Mbok yo dikek wedang ngono lho.
Wih, iya lali yuk, engko tak jupuk wedang yuk. Iki yuk, wedangnya yuk. Iki jiji ya, orang higienis, orang gue nampan, gue tangan ngono, nampar cewek piye yuk. Nganu yuk, nampane yo ono kayu, tapi aku malas arep njupu arep buka-buka lemari. Mending kene wae lah kepenak ngono. Iya, ket mbiyen aku wis ngerti nek wong ora rajin, apa-apa ya asal kaya ngono lah. Wis, karo dombe kakan cangkem, dikai wedange sontong ah dombe, dombe. Yo wis tak ombe yuk. Oh iya, ngomong-ngomong ini kekalian kontes pernah deh, orang si Sarti nih guys. Dari puluh tahun, dulu melasih aku ingin juga melasih jagain sawah. Nyoba sih yuk, rasa ngurusi uang. Eh, yuk, saiki wis ngerti uru. Saat ini kan jari ini kanannya dibantah derep. Tapi kok malah jari ini malah cukup bawaan lo yuk. Sosok fitnah yuk. Ih, tapi jijik banget yuk. Aku malas lah nekot jangan kalau dari maling yuk. Nyolong-nyolong-nyolong. Dih, sorry. Sebera yuk, sampean kok nek ngomong kaya ngono, labine deleberan. Saiki kae lho yuk, Sartini saiki wis lumayan, wis ketukul kas. Telung pintu apa patang pintu kae, wingi yo ngomong. Moso sih yuk, tuku kulkas telung pintu apa patang pintu, iku kulkas apa kontrakan. Mbo lho yuk, wong wingane dhewek li ngomong karo nyong kaya kono, jarine tuku kue, kulkas. Patang pintu apa telung pintu baeng? Ngono. Alah yuk, tuh kulkas ngono wae ngomong-ngomong. Aku kae nang omah kulkase gedhe. Aku ora ngomong-ngomong karo wong. Aku yo duwe, aku tuku 28 juta. 28 juta. Be, bel gedes. Yo wis layu aku tak maring konter. Terus nang omah juga aneh kae wong sing kerja, sing gawe kolam renang. Wis ya yuk, aku tak pamit yuk. Yo, hati-hati ya. Yo yuk. Alah wanti mrene gurara mamarake bondo karo gosipe tonggo kanan kiri ini aku nganti lali arep nang ibu marek dadi kawanan yo arep udan barang iki lah sesuk menah.